Boyong gajul-gajul ana pake becak kono lho. Aja mek ngono ae. Iki lho pake lara saiki. Lho Pak, laremu kok abang kabeh kena apa kuwi? Kok malah ngrek-ngrekne wong tuwek piye to ki? Masuk angin le tak keroki. Lah masuk angin sing mbok keroki kok kono to Pak? Lah wong arep tak kon ngeroki mbokmu wonge lho irenek le. Ya tak keroki dhewe to saisane. Pokoke kulit. Lah disuntikne apa piye? Aku ini kon suntik wedi le. Wong disuntik apa lara to Pak? Rasane kok dicokot semut mak cekit. Lah nyapa kok wedi? Ya wedi nek kon bayar to. Lah nek kuwi aku ya wedi Pak. Wong aku dhewe ora kabeh duwit. Mangkane saiki ndang budal becak. Engko lek le dhuwit ben kena nggih nyuntik ne Pak e. Yo yo. Eh, layangane tutup mesti sok ya. Ya, kok kemas nyok. Ayo dolanan rene ya. Iya. Tuku ketok ning pasar mblabak, petuk muki dilakon dase gundul. Pumpung isuk tak budal becak, ben oleh duit ge nyuntik nek kabur. Cangkemmu lho, karo wong tuwa mbok sing duwe aturan. Sorry Pak, tak ralate sik. Tuku kabul. Kok tak gumplang botol pisan engko. Salah Pak, iki cangkem opo to? Tuku ketok ning pasar mblabak. Petuk muki dilakok ndase buta. Nek kuwi ya wis kan biyen. Wong isuk tak budal becak ben oleh duit ge nyuntik ne bapak. Lah ya ngono kuwi dadi anak sing berbakti mbek wong tuwek. Tak budal sik ayah. Yo, sing hati-hati le. Masuk ndut sampeyan aku dolek karo piwuk arep melok tenan. Ora usah lho, kok tugas rusuh-rusuh kowe engko. Lah raimu yo cara gak tajak kerja apa yo gablek sangu to, Di. Ora ngonone ndut, aku malah sakne awakmu. Karo ndene lho, cara kowe melok terus arep nyapo. Yo mbok menawa awakmu butuh bantuan. Mbok kon gocek-gocekne apane ngono kan yo panggah oke aku. Bantuan romangsamu unggah ning empyak apa piye? Patahin Pak Becara hati-hati. Wah, gancok iki numpak motor suwe. Lah kok malah guyu to. Iki lho diwange dokne iki lho. Gek piye to nyok-nyok kowe iki? Iso munggah ora iso medhun. Ayo. Ayo. Anan-anan. Lah kowe iki lho rung iso becak kok ya ngoyo becak nyok nyok. Awas rasa kakek cangkem, kaya lo becak nggak diwarung gane neh. Di, aku dewe ndak kuat. Alah, iki nyok nyok iki mung tak becak sama koyo ngene. Sok kowe kuwi to, ngene iki nek sampe rupak ati diamuk ngene iki, Nduk. Wes rasa kakek ngomong lo diangkat iki lho. Penting yo meneng ae kok yo. Kok munggah. Yo. Sing kebacut iki kowe lho, Nduk. Arep budal mbok jugune jurang. Iki mung kok pomone motormu enek swarane iwi-iwi saiki lho. Ora bakal kedaden kok ngene iki. Lah patrah motor mati lho nyok. Kok nyuwara kondi, mangkane iki mung tak tuntun. Lah nyapa kok mbok tuntun? Lah pegak mbok sawang lek dane iki gembos. Weh, lah kok sampe gembos ngene iki lek numpak piye lho? Ya mbuh, aku dhewe yang gumun kok. Pokoknya kena tak titeni nyok. Angger tak nggih mlaku 100 meter lho mesti gembos. Lah terus gembos iki mengkene apa? Nek paku kuwi meng nyok. Oh, berarti awak meraruh cara numpak motor, Di. Lah numpak motor arep mbok kon piye nek to nyok. Cek, awak biasa numpak motor nyawang nyandi? Ya nyawang mengarep to. Oh ya salah. Sing bener lho awakmu numpak motor ya, kuwi nyawang ngisor. Dadi nek paku iso nginggati. Memang bener nyok, nek nyawang mengisor nek paku iso nginggati. Lah tapi nek teko ngarep, gak meletos ndasku. Oh, berarti ngene Di. Ampir ben gak kena paku karo truk. Tur yo ndasku ben gak meletos. Iya wi nyok. Arep dalane ka to? Ratan wis sampun ana sampe resik.
Ya kurang luwih resike kaya iki lho, ndasmu iki lho. Lah nyapa ora menisan dipel ae. Engko bare ngene gletakan nang kono. Wah, ya aja tendudut. Lah engko lek terkliwat piye? Ya ben ganti ndasmu sing meletos. Lah dalah, kok geding aku. Iki yo pekok, Ndut. Tak gendeng anyaran mbok takoki. Lah yo. Lah terus kemangwe arep janggo nang ndi? Arep janggo nang pasar banyakan, Ndut. Lah nyapa gak nang pasar Bulawen? Sepi nek penumpang. Berarti carane we gak iso we nyok. Terus carane piye, Ndut? Yo pokoke lek nek penumpang ora mbok kon bayar lah yo laris we. Rumah sammu gandul trek opo piye ora bayar iki? Lah jare butuh mulai penumpang. Sidane mulai komah kepro ayah ku terang nggo duit. Ayah. Ya wis ngene opo piye? Apa motor kuwi mbok mot nang gone tukang tambal ban kira engko. Alah karo bolo dhewe 20.000 ae, Ndut. Masa ora kurang nyok. Kuwi wis net, Ndut. Net. Kaya polien net. Wis bene to, Ndut, timbang kok nuntuni terus. Lah gelem po ora kok. Ya wis, ae di. Bang ngono lho. Wes ayo. Eh, lah kok padha melu numpak to? Lah piye to, Nyok? Eh, lah lek wonge melu numpak bayare tambah no. Wong sitok 20, lah lek wong loro 40, sak montore swidak. Lah lek wonge ra melu numpak, Nyok. Ya bayar montore tok to 20. Berarti nek montore tok mancalmu enteng nanya ya. Yo iya no, lek ketambahan kowe karo Mukidi kan malah abot mancale, makane tambah 40. Ngomong ini Nyok. Iki umpama tak pancal dhewe no petonge piye? Nenek kowe ini rasa mbayan, Ndut. Sing mancakan awakmu dhewe. Bener pura? Oke, ya juga goblok men awake dhewe. Lah yo, malah dipantah dhewe, Ndut. Oke wis Nyok, tak pancal dhewe ya. Jendang no. Yo. Tambal ban tutupi piye? Ya golek liyane to, Ndut. Tambal ban kan cek akeh. Lah enake sik waduh iki. Ora masalah wong semacam kowe kok. Oke. Ayo iki, yo. Napa? Lah memang enak tulisan tambal ban to. Mosok to? Memang duduk tambal panci to. Tambal panci biasmu. Wis karo ben bantu sak nembiani nok. Ya lek ngono ndang ditarik mundur to. Alon-alonnya, alon-alonnya. Ayo kok ya pas tadi nek mung golek nggon tukang tambal. Piye to iki, Ndut? Aku mlebu tambal ban ora ngawur. Minimal sing nek vitamin ning ngono kuwi. Piye, Kak? Mas, becakmu lho. Piye to, Nyok? Becak kok ya mbok tinggal weh. Aku jek repot, eh. Iki engko pakku. Pakmu prayo panggah kabul to, Nyok. Maksudte becake iki lho. Penting kowe ra omong kaya roh to, Nyok. Wis to manut aku. Ayo. Mbak lah sing nambal kok sampean dhewe lah bojone nang ndi? Wis ora usah nakokne bojo, Mas, Mas. Aku wis ra ngarep-ngarep kok, mulih porak ora porak. Sampean iki piye to, Mbak? Wong bojo gak diarep-arepi. Wes ora bakal mulih, Mas. Lah nyapa kok ngono, Mbak? Biasa to wong lanang, lek wis abot bokong lali blondong. Lah kok apa bokong sak mono sik kurang gedhi, Mbak? Karo masaku ya wis standar iki. Tapi lek menurut aku dia bokong sak mono patra yo kurang gedhi sak tik lah. Jane sampeyan iki omong apa to, Mas?
Jaluk tak cukup cangkemmu ya, Padoan. Orang-orang ini kita mengapa enggak? Gak remosi ya. Boten, Mbak. Ini cuma menurut aku. Ini jadinya pokok popi ya, Tuan. Pokok ukuran sakmu ini wis pas. Kok panggang ngono iki sing tak tambal ora banmu tapi cangkemmu lho Mas. Jane rene niatmu nambal ban apa ngecek bokonge wong. Saman iki ayu-ayu kok emosian to Mbak. Aja ngono to malah ilang ayumu lho. Mosok aku jek ketok ayu to Mas. Ra umum Mbak. Tenane. Iya. Ya wis lek ngono engko bane sampe tak tuwembelani kabeh. Eh, aja ya sing bocor tok ae no. Ben awet. Kan lebih baik mencegah daripada mengobati. Kuwi lek penyakit to, Mbak. Iki bani. Mas mulai percaya. Mbak, nambal ban ngono kuwi sedina sampean iso ngulen dhuwit piro? Ya ora mesti, Mas. Nek sing nandangi pak ngono kae sedina paling mek oleh 50, 100. Lah lek sing nandangi sampean? Lek aku biasanya 500 sampai 600, 700. Ayo. Masa mau nombian ini duit kabeh ini? Gak dicampur laran. Tapi ya lumayan, Mbak. Lek sedina sama ini bisa ngulainya sak mono. Lah piye to Mas. Enek sing ngowei 50, susu era dijaluk. Enek sing ngowei 100, susu ya ora dijaluk. Kadang langsung enek sing ngowei 200, 300. Ya lah mesti lah. Malah dik ngenane Mas, Mas. Aku langsung duwe 1 juta. Terus aku muni, susu ini piye Pak? Alah sampean pak lah. Wah, yo. Lah kok ugal-ugal nyalah lah ngembali ban sepur endut. Lah iya. Ya ana itu Mbak wong patra sampean ayune koyo ngono kok. Tak omongi ya Mas, tangga sebelah kuwi lho, nambal ban sedina ping 3. Iki jadi nambal ban mung ngombe obat tapi sedina ping 3 kuwi. Lah lek memang anjurane ngono, iya sapa sing anjur koyo ngono. Derai ngono nyapa kok takon ae. Lah sak dina ngono terus ora yo geli sugih sampean Mbak. Alhamdulillah Mas, wingi aku yo buka cabang tambal ban nek 10 nggon. Wah, neng diae wi, Mbak. Surabaya, Malang karo Semarang. Mbok. Sukses temen, Mbak, sampean. Di. Nyapa to, Dut? Wis to, mantap. Iku enak iki kabeh lobi. Beh, lha kok cek tanggane kene to, endang mulya kon lho wis bar iki. Wis dikek umume to, Dut, cembang. Ngawur ayo gengsi aku. Wis krungu dhewe to. Wong nambale paling saiki teh 50 lah. Penak gengsi karep undut tapi bayaran nggih duitmu Dewi. Lah kok gak pengen gengsi ya? Ora, selama hidup kita tidak merugikan orang lain, napa kudu gengsi? Hiduplah apa kata hati, bukan apa kata orang lain. Genah. Wis, Mbak, sampean bukat. Siap Mas ganteng. Piye, Di? Lek tukang tambali ayune koyo ngono aku ra melok nambali rugi no. Ah, ini kan kerek nambalnya to. Wes siap iki, Mas. Iki, Mbak. Tak jikone susuke sik. Lah nyapa kok sampean jikone susu? Kuwi lho sampean pek kabeh ra apa-apa. Matur suwun ya, Mas. Sampeyan sing ganteng, baik hati pisan. Baiklah asli wong normal, berbicara sesuai logika. Raimu ngono. Sesuk aku tak nambali rene ya, Mbak. Lah napa ngenteni sesuk? Saiki bener biacok kono ben ditambalne karo mbake. Iri bilang plun. Suwun, Mbak. Lah tikus dulu ki nyapa kok sedek kene? Matamu kurang nyawang, banku lho ya bocor. Oh untune wi arep sing ki bayar. Selamat siang, Bosku. Oke. Piye njut hasilnya nak menarik nasabah selama seminggu ki? Tenang bos, semua berjalan lancar, sukses, aman dan terkendali. Tur tanpa hambatan bosku. Oke yo, ngono kuwi. Gini nih, saya kita cek data laporan karo hasilnya nak menarik. Di, siap. Tanggap.
ini bos Don. Eh, sing 200 mung ndi? 200 opo? Rasa gayang lali we, rapi. Ayo balik nih, ini duit kantor. Ini kok dieling ta, Dut? Ngawur. Lha bos, duit kantor 200 ya. Dua setoran ini didadekne stok nang kene. Iso mbok sakyar mbok entit jane. Goblok. Arepe ngentit. Nyambet gawe lek like pengen sukses, kunci utama adalah kejujuran. Nah. Yo ngene iki lho, kerja yang sangat bagus. Ki meng tak cek nang kene semua nasabah hampir kabeh asok. Ya iyalah, bos. 99,9% kabeh asok musuh Mas Kiti. Bagus. Tapi enek siji sing gak gelem asok, bos. Piye? Yo seblo. Nah kuwi rasah mbok omongne, Ndut. Kuwi nasabah rewet padha karo Yul Purel. Kan berarti ya tapi terah bener apa yang sama ngomong ini ngenani kaya bos biye biye lawang tak dodok dibuka pupu mak kelenyam terus motomu mendulu sampai arep cepot mergo ngurusi pupu kuwi gak ngurusi duit ya sorry no bos badan boleh kotor tapi pikiran tetap bersih no ya yang ngono tapi lumayan juga oh bos piye toki laraimu iri bilang gen oke operasi kucing digulai yuk karyawan koyok kue ini kelundut cerdas, terengginas, dan tangkas domongnya pokok anggere nek nasabah sing bulet arpe membayar yuk malah bayar musuh aku mergo? Ya tak dalili ta bos. Piye nak dalili? Ngene. Eh, yo tak omongi rungokno ya. Sejatine wong urip ning alam donya kuwi ora suwi. Ibarate mung padha karo wong mampir mendem. Kok mendem to? Kan ngombene pas karo song. Terus tak kenekne neh don ya. Piye? Wong iyo ya, nek wani utang kudu wani nyaur. Nek wani nyilih kudu wani balekne. Nek wani gondol ya kudu wani ngrabi. Lha nek wani ngeloni ya kudu wani ngragati. Beh kok kelon to Ndut. Bojo idun, mosok dikeloni tok ra diragati. Apa ya betah? Omong apa enek wong wedok dikeloni tok gak diragati ya betah. Engko gek wong gendeng to sing dikeloni. Piye to iki Ndut? Wong gendeng kek gelem ngopi gawe banyu anget cek gauri rasane. Lah kowe tau ngono wong gendeng iki. Tau wae. Lah aku kok. Jujur bangga Ndut, nganu wong gendeng lek seneng. Terus yang terakhir to. Tak kenek nene. Lah kok piye-piye lah piye to dintene kan mangi. Aku lali, Don. Wis pokoke tak ceramahi to. Wowo. Ya toki. Nyapa to, Di? Tolong Mas, sikune diatur. Ben tak ceramahi ngono Don ya. Akhire wonge wedi, manut, blau ayu cukup duit to, langsung asok. Lah iya to, Don. Menang-menang kowe kok ya pinter dalil. Piye to, Don iki? Weruh pondok ploso. Lirboyo, Jampes, Tebu Ireng. Bah, mosok kabeh kuwi tambok pondok Indut. Sopo sing mondok? Lah terus. Kuwi liwatanku biyen. Ini dalarane gedhe pas gendeng kae lho, Bos. Walah. Aimu. Lah trike gedhe pakai dalil, Bos. Kalau saya beda. Nah, kowe caramu piye, Di? Makane nek nasabah sing tak tarik mbulet to. Ya terpaksa masang kuda-kuda tuh bos. Wong langsung melayu di kok duwe. Terus udah piye? Ngene mong. Wong e wer di kok duwe. Lah kok gang diluk sing lanang moro bos. Aku ra bingung langsung tak tokne jurusku. Jurusnya piye? Cangkem le, cangkem. Kono lho. Oke gen. Jembar kono di. Wah, pinter tenan kita tahu sekelas silat itu. Terawih kayak melu berama kumbara sowi don. Mosok saruku koyo emang lo kamandanu to. Ora kerasan, jari ilmu ini kurang komplit. Terus akhirnya melu berama kumbara kui. Aku langsung diserang nih bos. Yura kesuwen to, aku langsung ngetok nih jurus jari seribu. Ya jurus jari seribu yang piye tadi?
Wah, anakku ya jurus jari seribu, Di. Lah apa, Bos? Jurus pedodel. Tapi wong wedi karo aku iki, Bos. Kuwi ngono ora wedi karo kowe, Di. Lah terus? Ya wedi nak mbok lungi to. Tapi jan oke, masuk. Yo ngono kuwi lho karyawan sing tak goleki, gak rugi aku. Jadi bayaramu engko cah loro 2 juta, bonusnya 1 juta, total semua 3 juta ya. Terima kasih bosku. Jan gak rugi aku yo anggo atasan kaya sampean iki. Lha ngene nek tiwo nak karo aku jek buler to, Bos. Kuwi asline rambulet di. Nak tak sawangi, tiwo yo enek sinyal asine karo kowe. Tapi kowe sing kurang telaten. Masa to, Bos? Wah, apa meneh saiki kan aku kerja kantoran. Kok tiwo gelem tak rabi. Mesti uripe tak penakne, Bos. Penakne. Wong uripe dhewe rong penak kok arepe menakne uripe wong. Wis kali-kali terus dukung aku ra iso to, Dut. Asline menurutku ya, tiwo iki karo kowe akeh gelem iki. Tapi ya kuwi karek paki. Tenang, Bos. Kok karo paki diolehi. Sak pak-pake tak penak nih bos uripe. Alah, iso-iso engko malah ditugel di asmu. Wong pakno kaya ngono. Kowe nak ra gelem nyiwangi, meneng ndut rasa cangkeman. Oke. Ngene intine ya, pokok kowe iso ngerah atine wong loro kuwi, tak jamin sukses di. Alah, kok ngatene cah kuculuk to, Tun. Aku kan anak buahmu sing teladan to, Tun. Mosok mbok kon ngomong ora mbok kae kopi-kopi. Gung tak kene kopi to, Dut? Urung, Tun. Oke. Sarokoe gak? Gak usah, paling rokokmu sak pak isi sitok. Rokok dhewe pas. Kok ya titen we. Lagene sih ya. Yo. Piye, Dut? Namanya Judru pasti gak akan kemana. Nyatane lagi dirasani bocah moro. Loh, lah kok padha ning kene ra ning kantor apa praiye? Iki kan jam istirahat to, Dik. Rencanaku mari ngene sampean tak parani, malah sampean nyusul rene. Lah emange sampean wis bayaran to Mas Mukidi? Dilu engkas, Dik. Sing tenang wis to, panggil ajak dolan sampean. Yo pragen. Rat. Taman sing ngendi? Di taman, alun-alun apa mall? Nang kuburan kana lho, Dik. Tapi bedalo dhewe. Loh, Bos. Sampean tadi bae. Tonton. Endut gula entek, bubuk entek, gas yo entek, listrik bongko pisan. Ki anake banyu tawa turan piye? Ah, alah, entek apa patrah gak enek ke Bos, Bos. Tonton piye to jane iki? Waya setor kok ra moro. Akhire aku karo Pak dikon rene to. Jane ape tak setorne diingi Bos, tapi awakku kusel rencanaku sesuk nak nyetorne. Ngono kuwi ora bener to, Tun. Lek wayah setor ki yo disetorne, masalah iki ngono dhuwit munyar. Ndi kurene? Tak cek sik, Tun. Nah, ki data karo laporanmu sesuai ya, Tun? Iya, Bos. Nah, ki bayaranmu dalam minggu iki. Oke, matur suwun, Bos ya. Ya, sekarang langsung ya. Oke, okay, oke, okay, oke. Okay. Ayo, Di, Dut. Oke, okay, Bu. Oke, okay, ki saiki bayaranmu calon lo ya. Terima kasih, Bosku. Sik to, Bos. Lah duwe setoran kok mbok tiwok kabeh to? Napa terus sing dikoperasi kan tiwok to, Plun? Berarti tiwok bosmu no, Bos? Ya iya to, ya bosku, ya bosmu barang. Jadi kowe karo aku kuwi anak buahe tiwok. Piye, Di? Tiwok bakne bose awake dhewe. Mosok wis sik tanggah pengin ngejak dolan. Raimu iki ngoco to mangkane. Apa dolan karo aku wae? Lah aku kuwi lho di ndang dolan karo Gendut kono. Juri akan rembojak kencan. Gendut mbok gani rok ayu lho Cawi. Piye Mas, mosok kaya ngene gak jalan. Wis tak jamin puas.